Karo didulang moni. Ril. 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 Dijepoke pakan. Andi tes iki urung kok. Apa wis wates iki? Pakane onggok barang ya ekmu ya. Ndi pira mbek ewekmu? 1. Mende siji apa? Aneh. Wis ben dicokot mbeke kok nengke wae ngombe dicokot mbeke kuwi ra apa-apa kok. Nah, ngono kuwi. Iki mak karo apa to? Ndok apa? Ndak bulis apa ndak apa? Nyokot ya. Mengko do kondang, engko wek kondangan doane ndak. Ayo ngatene iki Selasa. Selasa. Nek kondangan engko sore. Sapa? Pak Pipit kuwi. Oh, Pak Pipit kok ro. Bareng ya? Sore yo. Engko jak bareng karo Wong anu dijak sapa? Pak Yanto mlurangan kaduse engko sore wae yo pitu. Oh iya. Iki sorene yang apa ora genah Pak Yono. Ayo ngusul. Sore mbok bar maghrib yo ora genah. Kapan, Pak? Kamis. Selasa ya wis.